Ndara Werkudara dimong Gareng pirang taun? Suwe. Ikhlas nek Gareng mati, ikhlas nek Petro mati. Ora. Ngopo begogok nang kono? Sampeyan tau tate dimong Gareng napa durung? Durung ya wis. Ah, syukur. Oh, jan angel kok Baladewane iki jan. Ndur aku takon ngopo? Ndara Werkudara, Ndara Janaka aja mbelani kok Sinuwun Ndarawati kok ora mbelani. Kosek to. Aku dibelani Gareng dek kapan? Belum. Sampeyan niku duwe garwa 3. Niku ora liwat nembung apik-apik to, metu mburi kabeh to. Koten prayata semuriris darajating plaja
sunyaruri atilar silastuti Sujono sarjana kelu kalu lun kala tida kandhaning dumati handayeng rat dening karuban rupita Sinuwun Ndarawati sarawuh ndika kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa ora liwat tiba sepadha-padha mung kepareng aku ngaturake salam taklimku katur Kakang Semar. Nggih kula tampi sinuwun Mandura aturan karaharjan rawuhipun. Yo Kakang Semar slamet tekaku ning Sambikala tansah pinanganing kawidadan aku ngaturake pudyastawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi karya bombong raos sing manah kula. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu Ndarawati. Yayi dawah sami-sami sawetawis Yayi lenggah wonten ing Karang Kadempel. Inggih kasinggihan mekaten mboten cecala ingkang mangrumiyin kaliyan Ingkang Raka ing Ndarawati. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati. Kawula nuwun sampun boten kirang prayogi. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yayi. Dawa sami-sami kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ing Raka ing Mandura mugi katur. Kula tampian dadosaken suka marwata suta. Raos sing manahipun ingkang rayi ing Ngamarta. Wah, Kresna kakangku aku ngaturke bektiku katur. Ya Werkudara ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Baladewa. Aku ngaturake basaku katura. Ya Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Tak gegem dadiake jimat. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Ya Arjuna ndak tampa pangestuku Tampanana, Janaka ndak tampa pangestuku Tampanana. Nun kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun Mandura, sinuwun Ndarawati, Nala Garing ndak tampa. Iya, Nala Garing ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula ngaturaken bekti kula katur nggih sinuwun Ndarawati, sinuwun Mandura. Iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana, Petruk. Ya, Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu.
Kuwi ngopo Igong tenguk nang kono kuwi? Kuwi iki jane nggone Ndara Janaka. Nek Sinuwun Ndarawati iki wangune jejer karo Ndara Janaka. Waspadakna Pitru. Iki Raden jangan nongko. Janaka kok jangan nongko ora. Bagong ayo mikir. Wah, ngreget-ngregeti sesawangan. Alah menganggon kene sedeloke kok ora entuk. Ha Sinuwun Ndarawati tak jejeri meneng bae kok. Nggih Gus nggih. Iya Bagong ora apa-apa nggih. Wilujeng pangestuku tampanana ngono nggih. Ndara Baladewa wilujeng Den. Yo Bagong slamet pangestuku tampanana. Nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Jawi nika bungkusan apa? Lho. Aku ora nggawa apa-apa Bagong. Wo ya dudeke sampean. Wis tak go mlebu. Nggih pangestune kula niku wong cekat-ceket e. Dudeke barang tak gawa nek kula niku karang semangat kok. Siap ngoten niku wis beres. Yo Bagong ya ora apa-apa tak ijolane. Nggih. Sinuwun. Enten apa? Kakang Semar sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka saputra ana ing Karang Kadempel. Sejatine aku kepengin nanjihake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Dene wis sawetara wektu ninggal marang negara Ngamarta kuwi karepe kepiye kersane Kyai Aji. Aku ora ditareni babar pisan. Mula nalika semono Koko Prabu Mandura rawuh ana ing negara Ndarawati tumuli tak kanthi sowan ning Praja Ngamarta. Lah kok tinemu ning Ngamarta suwung. Mongko ujaring aturing para nayaka lan punggawa yen to Pandhawa lenggah ana ing Karang Kadempel. Pancen sampun wonten sabta ari kelungguhan menika ndara-ndara kula Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel. Niatipun mboten sanes kejawi namung kepengin caket kalian para kawula jaragan ndara-ndara kula Pandhawa menika nggadahi niat mbangun Ngamarta. Monggo bangun Ngamarta ya lair ya batin ya wewangunaning praja supaya wimbuh gesanging para kawula kebak ing kanikmatan ing winastan wewangunaning lair menika boten sanes gesang rukun matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane menika wewangunaning batin. Kakang Semar mengkono. Kula nggih mboten ngerti. Lah kok sing dituju kok Semar. Monggo kula niki derajate ngaceplik kula niku namung Panakawan. Ewadene nek ndara-ndara kula Pandhawa pun percaya kali Semar, kula ya ora bakal selak. Jrenyatane kula niku wis dituwake. Wong tuwa niku ana jarwa dosake metu-metu wis nggawa. Nek disambati ya kudu tanggung jawab. Mula Pandhawa ngene ajeng miwiti ambangun negari Ngamarta menika nuwun sewu lho Den, mboten nami kula nilar dhateng Sinuwun Ndarawati babar pisan mboten. Ning gandeng Semar sing pun dipasrahi, nggih. Ajeng kula leksanani supaya napa sing dijangka dening pepunden kula Pandhawa sageta kasembadan niku karep kula. Iya, Kakang Semar. Yen to pancen kaya mengkono, aku ora bakal nedya ngebot-boti kalawan kekarepaning kadang-kadangku para Pandhawa, malah yen perlu Kresna nedya mbebantu marang kadang-kadangku para Pandhawa Kyai Semar. Niku wajib. Merga sampeyan niku suwing para Pandhawa. Sampeyan niku ngibarate kaya dene kusir Pandhawa menika kreta lan jarane. Kreta lan jaran menika isane mlaku ya merga kinusiran dening Nata Ndarawati. Kreta lan jaran duwe niat dandan tumraping negari Ngamarta. Nek sampeyan ora cawe-cawe perkara niki, malah sampeyan sing kula luputke. Lah niki malah kula entuk kanca, kula entuk ruang. Mboten ming Semar sing kudu tanggung jawab bab kasembadanan mbotenipun Pandhawa mbangun negara Ngamarta, ning klebu panjenengan ya duwe kewajiban gawe cara pripun carane Ngamarta nika kasembadanipun bangun dening ndara-ndara kula Pandhawa. Ngemuti Pandhawa pikantuk kanugrahan wujudipun negari Indraprasta, Sinuwun Ngamarta nembe sawetawis lenggah dampar. Ning kaindhakaning Ngamarta sampun wuwuh matikel-tikel. Inggih bab wewangunaning praja, wewangunaning kutha goro, wewangunan wonten ing Karang Pradesan minggahing wonten Parden
sedaya dipun sawang ketingal anggenipun menjila tinimbang ingkang sampun Kakang Semario. Mula bab niki ampun disangga entreng sinuwun. Kula wis matur bola-bali kalih sinuwun Ngamarta. Napa-napa niku nek digayuh wong niku nek duwe gegayuhan mongko gegayuhane niku becik, gegayuhane niku apik. Niku adat saben Gusti maringake pancoban niku wis mesti mung gumantung titahe sing duwe gegayuhan niku wau iso ngrampungi pancoban menapa mboten. Nek saged nggih kanugrahane bakal tinampa, ning nek ora ya kanugrahan menika bakal loncat. Mongko pancoban menika werni-werni wonten ingkang magepokan kalian derajat pangkat, wonten magepokan kalian bondo donya, wonten ingkang magepokan kalian kulawarga, wonten ingkang magepokan kalian katresnan. Yo. Mongko abot dhewe pacoban iku nek wis magepokan karo siji mekutha, loro bondo, telu katresnan. Wah, niku ora saben wong iso ngrampungi. Ya ming jalma pinilih sing saged ngrampungi pacoban menika kala wau. Mula nek nganti mangke Pandhawa pun ajeng miwiti bangun negari Ngamarta, kula percaya, kula pitados pacobane enggal nyaketi, pacobane enggal nyeraki dhateng para Pandhawa. Nggih ming mangke Pandhawa niku iso ngrampungke pacoban menapa mboten. Nek iso lembangun Ngamarta bakale rancak niring Sambikala, dene ora nggih sesuk meneh dijangka, tegese dina niki gagar wigar tenantuk karya sinuwun. Kresna sinayang manggelung mintonaken dewi kramanira kang mitraning astaneng asta dereng ngantos paripurna imbal wacana kasaru praptaning Nalindra ingkang saking tlatah Sabrang Galya karya cingak kang samya mulat. Den prayitna semuriris titiyani kandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti. Ora pangling lah kok. Nuwun sewu, gandeng kula menika derajatipun namung Panakawan. Sampeyan Nalindra
Mula kula kedah ngagem tata krami sinuwun panjenengan menika sinten? Teka rawuh wonten ing Karang Kadempel mongko kula dereng nate tepang kula dereng nate srawuh. Sampeyan niku Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Nala Garing apa iki isih kancamu apa piye? Duk. Lah ngawur, Pak. Aku ora tau srawuh karo Nalendra Sabrang. Petruk kuwi mbok menawa tepung. Nek ketok-ketok aku kok kaya urung tau ngerti. Bagong kae sing biasane srawunge karo wong nakal-nakal. Kenal ora, Gong? Tepung aku. Lah. Sopo, Gong? Sopo? Sik tak iling-ilingane. Oh, udu. Tak kira sapa? Tak kira sapa? Tak kira nek tusi ae udu. Dedeg piadeke le kejem kok kaya ngawur ora. Sinuwun sampean sinten? Yen kowe takon karo aku Nalendra saka Pudak Setegal. Wah. Pudak Setegal ya. Ingkang sudi mestani kelawan aku Prabu Jayeng Logo. Jayeng Logo? Ya. Kusik aku tak takon karo kowe apa kowe jenenge Semar? Mboten wonten kalih kula ingkang nami Semar. Lah pripun to? Walah. Yen ngono ora sisip nggonku kekalangan Maloyo. Ngupaya menyang endi dununging Semar? Semar, ngerti yo aku tekan ana ing papan kene niatku mung bakal boyong marang kowe. Apa to sababe dene kowe bakal tak boyong? Negaraku ketaman pegebluk akeh para kawula ing esuk loro sore tekaning pati sore loro esuk ketiwasan. Mongko cetha dawuhing dewa yen to aku kudu boyong Semar. Wigatine negaraku iso maluya temahing jati dadi mamulya. Negaraku bisa sirep pagebluk ing tumomo ana ing prajaku ya kuwi Pudak Setegal. Yen to negaraku ditumbali nganggo getih Semar Badranaya, Semar kowe manut ora boyong eneng negaraku dina iki engko. Reng kok kowe to, Reng? Biasane iki Bagong kok wes saya nganggo ganti apa terus sing ngerol kok mengkon Bagong terus. Gareng ya butuh punya nama. Waduh. Butuh tampil. Nala Gareng kowe arep ngopo? Sinuwun Prabu sapa? Jayeng Logo. Ya, aku Nalendra Prabu Jayeng Logo. Ih, sapa iki? Wong kok kaya terwelu nyeletak bathukmu ki apa piye? Wah, iya wangun nek kowe nek nesu wangun padake rumangsane menungsa iki. Wah, lah menungsa. Sapa kowe anake Semar sing barep insinyur Nala Gareng? Yo. Nganggo insinyur barang lulusan ngendi rek cerewet Petro rasah nyangkem. Nggo ngapusi iki bebas wae. Insinyur IR. Insinyur Nala Gareng dasar kepara nyata. Kowe sapa? Prabu Jayeng Logo saka negara Pudak Setegal. Kongas nggonmu ngaturake kawan Semar Badranaya, ya kuwi bapakku ya ayahku. Kowe ngandhake ento negaramu ketaman pegebluk akeh para kawula ing esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Lan nampa sasmitaning dewa yen to bapakku kudu dadi tumbal ning negaramu. Mora aku saiki tak takon karo kowe nek pancen dewa paring sasmita karo kowe, kowe mesti ngerti dewa kuwi sing maring sasmita sapa? Dewa sapa? Wewisike kayangane ngendi? Aja mung paton bisa ngucap. Arep awakku kuru kaya ngene. Nek ditanding karo ratu kaya kowe ganep 10 ora bakal tak tinggal ucap. Leleng tenan. Munia. Dewa sapa wewisike lan kayangane ngendi? Tak paranane kayangane tak takonane apa sebabe kok Semar kudu kanggo dadekke sambel anu apa jenenge? Tumbal. Dewa ingkang wisik karo aku ming swara tok sing tak tampa. Genah kuwi dudu sasmitaning dewa nanging kuwi tanggamu kuwi nyetel pidato. Aja waton bisa ngucap kowe.
Semar kok arep dienggo tumbal. Ora ana wong ngilangi pegeblok kok dadak nganggo tumbal menungsa padha karo materi sama padane menungsa. Ilanging pageblok ning negaramu ki kudune kowe merintahke marang para kawulamu manembah marang purbaning Wang Mahanasa. Tansah ngucapake syukur kersane Gusti dene kawula wis diparingi apa-apa dening dewane ya kuwi Gustine. Ning mergo nggonmu ora tau ngucap syukur, mergo nggonmu tau ora duwe rasa matur nuwun karo Gusti kang karya jagat, mula negaramu diparingi pageblok. Pelekke. Kowe kena Boyong Semar. Waton iso nglangkahi kuwandane Petruk Gandrawala. Lho piye kuwi? Reng apa? Aku sing gedhe. Aku ya mung ngomong tok ngene. Nek kon gelut ya ora wani kok ya men ketok aku ki merabu ngono lho. Men ketok aku ki rada gleleng ya tak kurbanke kowe. Wani ora? Ya wani le wani padha dedege kok. Oh, adikku wis wani. Kena kowe Mbayang Semar ning kudu nglangkahi kuwandane kae sing irunge dawa kae. Sing irunge dawa kae sapa? Kae adikku lanang. Ayal Gojo Karang Kardempel. Pira wae wedhus sing mati mungsuh kae. Ya terus. Wontene kowe ora wedi musuh adikku Petruk. Langkauna batange adikku sing matane amba kae. Endi sing matane amba ndi? Nang Leorana. Wah, edian. Wah, wong kok kaya plentong. Plentong nyentrum ndasmu ya. Wah, Bagong wis mulai nganu omongane sak karepku dhewe ngopo kowe? Wani ora Gong. Wah, sing tak wedeni apane? Ngendi? Wong pamane wong nedar katetayan. Ayo, metu coba. Ayo, metu kowe apa aku sing tenane panjenengan. Ayo, mundur. Cegal aku, jaman. Oh, Petruk kakangmu kae tututana. Lah kok srintil mlayu dhewe. Nututi karo raja kae mau kakangmu iku nek diantem raja kae mau mesti modar. Pecah sirahe truk tututana nggih. Wah, jan kare iki wis repot-repotke wong tuwa. Bagong tututana. Emoh lho. Lah kok emoh piye? Aman gareng iki senengane ngono kae kok semen ke wae dirasake dhewe. Bagong aja edan. Kae kakangmu nantang karo ratu sing arep boyong bapakmu kowe tanpa belani iki piye? Iki ngapa iki? Ora ana apa-apa kok cilik-cilik. Bagong non. Gareng ditututi dibelani. Sapa? Gareng. Kae rak kakangmu to? Nggih. Ayo tututana. Ayo kok sik alon-alon kok. Omong ngene kok kesusu wong jame isih dawa kok. Kae engko sak diajar ratu Gustine sing jeneng Jayeng Loga kae. Dajar ya men, dajar saka cangkem-cangkeme dhewe kok. Wong bapak arep diboyong kok dadak muring-muring apa? Bagong. Non. Gareng kakangmu tututi. Kok sik aku tak takon. Kula tak takon, ya takon apa? Sampeyan niku rumangsa duwe ponokawan Gareng mboten? Lho, Gareng ki ponokawanku. Nek kowe ngakoni Gareng ki ponokawan sampeyan, kena ngapa Gareng kena masalah kok sampeyan mboten ngewangi? Komindo. Apa ya sampeyan ki do menyang wong genak ratune wis digdaya gagah pideksa kulite padha Baladewa dengkul matos. Kok Prabu sampun duka lho, Bagong nganten mriki sok nyuwun. Kok malah do meneng wae. Ndara Janaka. Apa Bagong? Gareng niku ngetutke sampeyan pinten taun? Wis ora iso tak itung. Ha kok sampeyan meneng wae. Sampeyan ikhlas nek Gareng mati. Sampeyan lila nek Petruk mati. Aku ora bakal ikhlas. Mesti bakal tak belani. Ndara Werkudara dimong Gareng pirang taun? Suwe. Ikhlas nek Gareng mati, ikhlas nek Petruk mati. Ora. Ngopo begogok nang kono? Sampeyan tau tate dimong Gareng napa durung? Durung ya wis. Syukur. Oh, jan angel kok Baladewa niki jan. Ndur aku takon ngopo? Ndara Werkudara, Ndara Janaka jombelani kok Sinuwun Ndarawati kok ora mbelani? Kosek to. Aku dibelani Gareng dek kapan? Belum. Sampeyan niku duwe garwa 3.
Niku ora liwat nembung apik-apik to, metu mburi kabeh to. Iya, sing ngunangi sapa? Sing ngunangi sapa? Sing ngunangi Ndara Permadi. Sampeyan ajeng dicekel Ndara Permadi. Nggih to? Ndara Permadi nalika semanten dielekke kalih Gareng. Gus, nika Kang Raka, ampun ketegelen. Mbok menawa jodoh niku garising Gusti. Lho, Ndara Rukmini Setya Buma Jembawati arep dijukuk saka mburi, nek pancen padha tresnane wong sing jeneng anu nambut saling akrama niku gegarane ming seneng keplok tangan loro nek wis do keplok tangan loro ajeng dipundi meneh terus Ndara Permadi nyekel sampean ora lahir batin niku ora dibujuk Gareng ta sampean sirna saka tangane Ndara Permadi lho apa ngono tenan weh domongi kok asli kula krungu dhewe wela dalah iya semen aku njaluk pamit tak mbelani nolo Gareng. Saman tahu durung dilabuhi Ndara Gareng? Urung masa dilabuhi. Saman krasa mboten jaman digoleki balane Kangsa teng Widara Kandhang. Iya, aku kelingan. Nggih. Sapa sing perang? Sing perang Kakang Udawa karo Narayana. Sadurunge Narayana karo Udawa sing gelut Gareng. Saman mate mboten? Gareng riki niki sigar sithik nika. Nika kena pusakane wong balane Kangsa. Nika ora Gareng iki ketoke pancen ora ana labuhe. Neng dhewe labuh-labet ki ora kepengin dingerteni karo sing dilabuhi. Apike Gareng nang kono kuwi? Wah, edan. Sing ngono aku dilabuhi Gareng. Wah, keparat. Kowe ora omong ora tolong ajare. Wis tau dilabuhi Gareng ora? Gareng ki anakku. Waduh, klenu Wah, saking mempengku. Sinuwun Puntadewa. Piye, Bagong? Sampeyan niku jaman babat Alaswana Marta. Sapa sing nyingkirke jin-jin? Lah sapa? Nala Gareng niku nek nggon mantra jeng pintere ra jamak-jamak. Sampeyan mboten belani. Aku ra iso perang. Aduh, heeh ya. Iya. Ya wis yo, nonton karo aku yo. Nek 150 nggo tuku tiket. Pancen mengar jaluk dhewe kok. Oh, badut to, wong tuwa ora dipancal-pancal wetenge. Kowe senengane naboki arep menur rejeki kok senengane beda to, Men? Bagong aja kurang ajar. Kowe iki sing marahi Ndara Pandhawa ora tau mrene. Anggere mrene tok jaluki tiket. Wong apa kowe? Asline dudu aku, Pak. Asline Bagong sing iki ra menyang Bagong iki. Oh. Sing senengane njaluki apa-apa, Pak. Popo kari. Terus apa jenenge? Terus bakmi. Ayo mau nonton suwe-suwe tekor nek. Men delok wayange dadak ditodhong pokari karo rokok sewadah. Sapa kowe? Engko tak duduhi wonge, Pak. Ciri-cirine ndase ra tukul rambute, Pak. Kuwi mung dikeki ora njaluk. Wah, wis cilaka tenan. Bagong kae tututana darat-darat sendiri wis tak akan jawab Bapak Semang. Bocah kendele kliwat barat. Bapak keperanggul mungguh ngayuda. Kewapak bawatnya bentar bentar. Kebapak nyomunggih ngalogo. Oh. Wah, mecece mripate ning kok kendele ora umum. Wah, dalah wangun, memper kowe wani. Merga kowe nggawa adimu sing detek piateke dhuwur kaya ngono. Petruk. Mundur. Iki tak rampungane. Reng. Iki awakmu cilik kaya ngono.
Kok diantem kae pisan modar tenan. Petro, kowe ora ngiyas karo aku lho. Aja ngatoske banyu ngempukke watu lho. Arep kaya ngene iki nek tandhe karo menungsa iki nganti kalah. Wow! Bumi langit tangkep. Wis tenang. Nah, tinggalan. Oh iya. Nek ana apa-apa nyeluk aku, ora sudi aku ora rampungi dhewe. Oh iya. Piye, Neng? Aman. Oke. Anus maning jajaran sukertaning bawana iblis lan menungso murang tata. Lho. Kowe arep mboyo karo Semar Badrayanto dadekke tumbal, apa anggepmu sing doting pendana ngene iki ora ngayom karo Semar Badrayanto ya? Aku anake mbarep. Petro anake nomor 2, Bagong anake nomor 3. Apa tak anggap Semar kuwi wujuding sato kewan kok arep nggo tumbal ning negaramu? Semar arep tak boyong, ora usah dadak nyentri-nyentri suaramu. Wose kowe nek mepalang karepku tak banting ambyar. Piye? Tak banting ambyar. Lah dalah. Wani arau sing tak wedeni apamu? Leno pangendamu. Wah, kurang kaprayitnan. Ketiban sikile Dara Werkudara. Aku ngerti saiki. Aku lek muni Dara Werkudara seru banget. Dara Werkudara Ndara lagi mlaku terus njangkah. Mulane kendele ra jamak-jamak nganggo teknik kaya le. Nandangi dhewe ya modar. Lho iki ngopo iki? Kowe iki ngopo Gong? Aku arep kaya Werkudara ya. Werkudara. Dengkulmu mlosok ora. Ayo terus ditutke kae. Yo, wah nek kae imbang le. Wah, Werkudara dasar Barajata. Nalindra. Prabu Jayengloga. Ya, Prabu Jayengloga. Ayo. Semar tak jaluk. Boyongan Semar yen wis gletak bathange Werkudara. Wah, jebol dadangmu parah.
Ndara. Aku ki ya arep hok ning cara cepet karo kowe. Masa wong mencolot kon ngerem. Setan ora, demit kowe. Den. Ndara. Napa, Den? Pedro. Nun. Ratune temandang rusuh. Lah pripun? Wah, kupingku dicokot. Wah, panas neng awak. Terus pripun? Kan pripun? Pedro. Nun. Wah. Kowe nembango. Waduh. Kok yamene to? Mengko. Wis. Nong tak nong ndara kula Werkudara satriya ngaloka mboten bakal kasur mungsuh ndara Werkudara wong gagah lawan sentosa dasar satriya gagah luwih ampuh sapa-sapa Ndara Werkudara satriya Ndara kula Ndara Werkudara Ndara Werkudara penak banget matamu iki iki Ndara Werkudara iki biyen ngono kuwi nek muni anu Kantaka mesti cedhak aku mesti Petro kowe nembango dhek seneng banget terus grega ngono kuwi lek mlaku ayo Tru aku dinyanyake gah ayo Tru ya Tru nyanyake ya enggak aku nyanyake Tru nyanyake ra heeh gong tak nyanyake gong tak ajarke iya jebol sak gegem tenan ya wis wah nekat banget kowe ora nong ngopo ya aku dikanane kuwi ora salah tak ajar ora Petro iki nekat iki dagelan patet songo bareng dienggo paten wis ben ora ngono ndak idene ora ono ayo Tatra ayo ya aku doanan ngantos-antos lho Den iki mau do nanggap apa iki mau do nanggap cangkem kula tak kira nek kesenian tenan sebelum cangkeme Petro ngantos-antos Ndara jajalan Sukertaning Bawana. Wah, dal. Pancen ora iso disangga enteng. Kowe ngembe karo Prabu Jayeng Loga. Tiban pusakaku.
Kyai Candra Wirayang ora jebol Cacamojo tuntang Nalendra Prabu Jayalaba Barat. Ora kalah karo sapa-sapa. Ora tak tembangke kok ora wungu. Bareng tamatke ning dodo kok ning getihe dana. Iki napa Gus? Ndara Janaka bondo kowe. Ayo. Petro, kowe kena ngopo? Omong sing cethuk. Aja kaya bocah cilik kowe nangis geru-geru ya kene. Menengo Petro. Nggih. Wis gek tangi. Sampeyan kira tau nuthuk kula lho. Niki kok ketegelen sing buat-buanter banget. Mbok ya truk meneng matur sing apik ngontene ra apa-apa kok dadak nuthuk barang. Lha niki wong tuwa lho, Dek. Ngapa? Dudu aku. Sinten? Bagong. Ra ngawur. Ora ngapa-ngapa kan utus apa ta kowe iki sine tumbak cucuan. Karang kadempel geger kok isih ngedu anake Semar. Sing ngene, Gong rene. Rene. Ngapa ya, Mas? Mas apa? Kowe nuthuk ndasku, ngono to. Nuthuk ndasku to kowe. Sing ngomong sapa? Ndara Janaka, Bagong. Aja gawe ribet ngaku wae. Mbangane aku sing baleske tak pecah ndasmu. Heeh. Mak prinding ya aku. Karo Kakang nih kok kurang ajar Petro. Eneng opo? Kula dereke Dara Werkudara Mungsa Prabu Jayalaga. Iya. Pendak-pendak Dara Werkudara niku kantaka kula tembangke menyang ya presata kulinane Dara Werkudara nek kula tembangke mesti terus gregah. Iya. Sare kepati nek kula nembang terus gregah. Goleki kula ngekek idit. Iya. Niki wau kula tembangke niku mboten obah. Mboten obah blas, mboten obah napa-napa. Sareng kula ungak. Sareng kula ungak dadane enten getihe den. Munyok. Ada apa cengelmu kowe?
Ngapa kowe ngunekke aku munyo? Aku iki ngapa melu nyampar sirahku barang ngapa? Aku ora jarak. Ora sengaja saking kagetku Ndara Werkudara dadane metu getih. Heeh. Edan. Wong biasane dadane metu kusune. Kok metu getih iki piye? Ndara Janaka klepat aku ki ya arep klepat to. Sirahmu ngalang-alangi kok. Ora sengaja. Yakin ora, Tru? Sumpah. Wah, mbok bumi langit tangkep. Ora sengaja aku masa aku nendang sirahe kakangku kualat. Oh iya, ya wis nek ora sengaja. Wis kono gek mangket ngono. Ndak salah kadohan to Ndara Janaka. Iya. Asem kleru dalane rame. Gong, aku engko durus mengko. Iya. Kok kleru sik. Wo, liwat gang lor kuwi apa? Oh iya. Tak jaganane. Tak nggawa bendho. Ku anggere liwat kene kesusu argajul raiku. Bres. Yen modar ora. Ning tenan Ndara Werkudara tak nyanyekke ora tangi, Tru. Ora tangi tenan. Dadane metu gedhe, Heeh. Wah, nek ora tak tandinge, anu aku tak liwat kene wae, Tru. Ngerti kok ya. Demit tenan. Tak buacok sirahe kok ngerti ora. Gus ngatos-atos lho, Den. Kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa, ya. Werkudara wis tak kunjara, tak bondo, tak kringsung sikile. Ayo, Yen perlu Pandhawa 5 bakal tak bondo kabeh. Ono kawan Petro nggih matur sinuwun Prabu Darmakusuma. Lepat atur kula Diagung Pangaksami. Iya Petro ora dadi ngopo. Peperangan geger to lho. Iya geger piye? Ndara Werkudara manjeng mbelani Bapak Semar Janji diboyong dening Prabu Jayeng Loga. Wah, tandange Ndara Werkudara mboten kanten-kantenan. Nalika semanten dawah Kantaka terus kula tembake Ndara Werkudara jumeneng malih, majeng malih. Ning mboten ngertos sangkan paraning bilai. Ndara Werkudara kenging pusaka dadane rah ndlewer saking sak lebete dada terus kula mlajar wadul kali Ndara Janaka. Iya. Werkudara piye? Wis dibondo kali Prabu Jayeng Loga. Terus Janaka Ndara Janaka kuwi majeng. Prabu Jayeng Loga, ayo kakangmu la bondo arep mbelani. Prek. Prek kuwi apa? Ndara Janaka ngantem Prabu Jayeng Loga, dies klekar candak meneh, antil meneh, dies blangsar. Terus Ndara Sinuwun Jayeng Loga nglepaske panahane. Ndara Janaka kene gendodho sep ambruk. Ndara Janaka saniki pun dibondo, dilebokke teng Pakunjaran.
Kula mun jantung kesanipun sinuwun Prabu Darma Kesuma sinuwun. Ya jagat dewa Bathara. Yen to pancen kaya mengkono Petruk mbok menawa Janaka lan Werkudara wis pinesti kudu tekaning pati. Ya wis kowe ngerti apa ora yen pati uripe menungsa mau gumantung marang sing gawe jagat. Ampu dikaya ngapa yen wis pinesti kudu tekaning pati bakal sewu dalane. Muga-muga Janaka Werkudara upama tekaning pati tinampa ning kasuwargan. Gong, piye iki? Kok ming nyemen jeleng mesinah nyemen. Muga-muga tinampa ning kasuwarga. Kok ora nesu ya, Kok? Wangel kuwi. Kuwi nesune angel kuwi. Aku iki bojone dijaluk wong dikekke. Ratu sing pancen ikhlas lahir batin aja kok bojone pati uripe dijaluk karo sak pepadane urip. Waton nggo kabagyaning wong liya pati uripe dikekke kok. Ratu gedhe putih. Ah iya, ning saurarane kudu digawe nesune. Menek sinuwun utawa duwe nesu malik buta mburimu kuwi. Endi tenan kowe? Aku ki mung ngomongke. Oh tak kira ana buta tenan. Kaget aku. Wong nek ora nglarani kakangane kok gedun lho. Hampir kagete kok sikile mancal bangkean ora. Sorry ra. Panjenengan mboten duka. Petruk wis dadi pestine dhewe-dhewe. Wis aku ora bakal piye-piye. Mbok menawa wis kudu mengkono lakoning Janaka lan Werkudara. Ndak borongake kelawan kowe. Piye mbonmu ngrampungi ratu kae mangsa boronga wong sing arep diboyong bapakmu. Oh nggih mpun. Ya Kang ya. Luweh. Wis kentekan akal aku. Ratu kok adine dipateni musuh kok mbok menawa wis pestine mbok menawa wis kekakep garis sing kuwasa. Piye kuwi? Negara lek arep tentrem piye nek carane kaya ngono kuwi? Ratu boyo nesu apa piye tak weruh sampeyan iki nesu piye ngono lho. Sampe ayo gong terkenang Indomaret. Golek kerokan jenggot. Apa kuwi? Wis ora kanggo bablas nek cara aku. Ana carane ngono kuwi teneh dulure entek kabeh sampean ora nesu bablas. Wah, wis ora masuk nek cara aku ora masuk. Kisanak Prabu Jayeng Logo. Iki Prabu Puntadewa. Iya dasar kepara nyata. Apa pancen kowe ingkang mateni Janaka lan Werkudara? Dasar kepara nyata. Weh, nek to. Ih kowe. Ngapa iki, Gong? Aku bengok iki nuntun Puntadewa iki kaget. Kowe digapake kowe. Digajul cangkemku ning lirih. Ih kowe ngono mi. Aja ganggu kowe senengane ganggu kok ora. Yen pancen kaya mengkono sinuwun malah aku pasang yugya katuju ingin ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sampeyan ingkang bisa narbuka kasuwarganing adhiku sakloron. Yen perlu aja ming adhiku sakloron ingkang mbok suwargake Puntadewa golekno dalan kasuwargan. Klakon pencangkamu parat kowe. Wah, wis ketiwasan sinuwun. Bagong ngono apa? Wah, wis. Kula jane niku wong urip anti nek kon nangis. Nang kepaksa dina niki kula kudu netes kelo. Lho. Netes kelo mergane apa? Alah.
Iya ngopo? Wis wong nangis kok kon crita. Piye kok? Aku koyo nangis aku wis dong. Lakon sing dumadi piye aku wis ngerti kok. Cangkeme gareng kok kenalpot. Nalpon dasmu ya. Bagong ngene ngopo? Dara Werkudara kepikut ing mungsuh. Lho. Werkudara kepikut mungsuh? Heeh. Lek omong ampun cepet-cepet kula malah bingung. Terus Dara Janaka ya kepikut mungsuh. Lho, Janaka kepikut mungsuh. Sinuwun Dharma Kusuma, sinuwun. lho. Yai Prabu Dharma Kusuma piye? Ketemu kalih Jayeng Laga. Yo, terus Jayeng Laga Sumbar. Ayo, adimu loro wis tekaning pati. Kowe arep ngopo kowe Puntadewa? Aduh. Sinuwun. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sebab apa? Jalaran panjenengan sampun kepareng narbuka kasuwargan kagem adi kula kekalih. Adimu wis tapikut. Menawi mekaten kula ugi dipun padosaken margining kasuwargan. Kakon penjawu ndrantak. Jolali. Sing jolali apane? Petro, nun. Piye ceritane? Mboten ngerti wong sing ngerti kowe kaya le. Heeh. Sampeyan ora percaya kali kula? Ndara Puntadewa ya kepikut dening Prabu Jayeng Laga. Wah, keparat-parat cacat seperti kon piye kaya ngapa ratu lan tandangane legane. Balas. Iya. Nek ya ora ngono kuwi carane, Truk. Balas kok ndur nganggo teklek. Tatu endasku. Ora sengaja telek. Sengaja wae ora sengaja apa. Wong ketok kok kowe mulane ket mau kok nyeseki glugu. Digawe karet nggo gawe ceklek mban nggo bales aku. Iya. Dem-deman kowe. Ngerti kok. Endol. Syukur kowe sikile dengklang kok arep ndang. Tak endani malah gegeblak kowe kamu. Hati-hati lho, Tru, musuhe abot tenan iki. Ndara anu Baladewa ditutke gong diawasi. Oke. Jajaran sekretaning bawur iblis anak. Wah, ngewae-wae tandangmu. Wah, kaya iso wani ndirat mesti abang mecaos iki klingen. Kowe mikut para Pandhawa kake. Baladewa bandanen. Wah, klinge panjang kamu kelakon mati dening piye? Kelakon mati dening aku. Kuwi mateni Baladewa. Kowe ngerti ora? Iki ratu ingkang ora tau nante mambu penantang. Kowe nantang Baladewa sasat, kowe nantang Sang Hyang Yawadipati dewaning pepati. Pengen meruput modar tinjungake nyawamu kowe. Sigra ngliga Kyai Candra Wirayang parandening cipta Sang Begawan Jayeng Laga mboten nedya mejahi nata Mandura parandene nedya damel wiranging nata Mandura jumlorot Kyai Candra Wirayang kenging dadaning nata Mandura nalika semanten salah kedaden wujud sardula kagiat sangya para Panakawan wau.
jalanan sukertaning bauna iblis lanat wah nibake panah tanpa taliwara koyo jiling getih wedi mati Petro aja parangi ngarepanku mikira patrajange ratu kae Den apa ora krasa kowe iki kok aku matur kok isih apa sampean mboten kraos lho krasa ngopo lentuk nanti ya terus lentuk nanti tembung iki ku nek ora ngerti masalahe takon sik to gong ora seneng nanti sapa ya kowe tak omongi mesti kaget le iki kok lelakone kok matumpo-tumpo kaya ngene ngapa ya aja nangis iki ya nek sedulur nek udu tak omongi iki ngopo iki iramu mlebu kuping keri kaya klebon curek jenggung hah masa menane to tenan yakin alah jan kok tumpuk matumpo-tumpo sak penae sik ngopo ki apa ya iki sapa iki nutuki bokong iki kok iso omong to ini tengok mburi kene tak omongi mesti kowe kaget sapa ya masa lho kowe ngerti urung gak urung edan ngerti urung wis oh terwelu iki oh sapenake di kacang panjang kowe ya nesu ora misuh kok ora medeni reng kacang panjang ki apa ora Den apa Petro nuwun sewu Mas paosaken suku kemawon Den suku piye sukunipun dipun paosaken lho sikilku ya kene disawang ri lho iki wah piye Petro kok kaya ngene iki ngono wah aku kok brangkang Petro wah ciloko Petro aku kok brangkang iki piye sampean mboten wujud sinuwun Mandura iki piye aku kok nganggo jaket loreng niki mboten jaket ning sampean salin wujud dadi macan lho nggih kok dadi kaya ngaten sampean wujud bracan karo macan beda mung beda gedhe cilik nasine padha waduh mati aku wah wis pripun kanane kaya ngenteni iki mbok ora sek-sekan to sek-sekan iki kowe kok mundur ya mundur gareng rada mundur nah rada jembar kok uyu-uyukan wong kelire jembare Raja Mak kok uyu-uyukan pripun to waduh mati aku Petro aku tak wadul bapakmu wae Petro Koten prayitna semuriris eka balik titiyane kandayane Trisanya Purnama sasi Petro iki sapa Ndara Baladewa Pak lah kok wujud kaya ngoten Den Semar aku mati Semar aku kuwi ratu lah kok dadi wujud Sardula kaya mengkene merga kena pusakaning Jayeng Palugon mau mancen ora kena disangga entheng ndara-ndara kula ilang dibondo kalih ratu sabrang nika wau
sampeyan wujud Sardula. Semar, aku ora perkara nggonku wujud kaya ngene. Ning aku ora bakal bisa bali marang negara Mandura. Yen aku ora iso bali kaya wingi Semar. Saged ampun kuwatir. Niku mung daya kemandening pusaka sing jeneng walating pusaka menika mboten selaminipun gesang, ora kaya walate sing gawe urip. Nek pancen tandurane ala, walate mengke ya bakale nek sing nibake sing gawe jagat niku biasane selaminipun gesang. Yo. Ning nek niku mung pusaka sing ampuh, ora bakal selawase sampeyan wujud kaya ngono. Ampun kuwatir enten seranane. Seranane apa? Sampeyan manggoleki pakunjaraning Pandhawa teng pundi? Sinuwun Punta, Ndara Werkudara, Ndara Janaka niku dipikut mungsuh. Nek sampeyan iso ngluwari, kula mestheke sampeyan iso bali kaya wingi wujud Nata Mandura. Apa tenan ngono? Nggih. Ning kepiye nggonku bakal goleki Semar yen to aku mlebu Karang Pradesan, mesti dioyak-oyak dening kawula Karang Pradesan. Yen aku mlebu ngalas, yen ketemu karo satu gawak liyane mesti aku gelut karo satu kewan liyane mau. Kula kanteni anak-anak kula. Nala Gareng, Petruk Bagong kowe ngetutno macan iki. Aduh. Piye, Truk? Manut nek aku ki wong Mbak Abdi didhawuhi ya manut. Piye, Gong? Aku nganu aku awakku ora penak, Truk. Awake ora penak. Saploke Ndara Baladewa dadi macan lho aku gregesi asli. Ki mau karo ijen karo Bapak Arjen Bali pengen kerokan malah ngetut-ngetutke. Kono aku masuk angin duduk. Piye, kowe kelangan lho terus nek nganti ana apa-apa. Nek nganti engko Ndara kok anu Baladewa ora tok tutke, iki nyemelangi Gong. Wah, tenan lara awakku. Bagong, wong waras ngaku lara. Muga-muga mandya ucapmu dhewe. Kowe lara selawase cangkem memer. Wong tuwa ora tatanan ora. Lara ora sehat. Kok muni masuk angin wis keluar dari belakang. Wong tuwa nek nyepatane kene wedi ro Bapak. Wedi Semar ki dewa. Nek mandi ucape masuk angin seumur hidup, gawe aku jek akeh. Iya. Wajake sesuk isih petas ning piyungan bareng. Masuk angin mau. Semar ki ngomong cangkeme ora dodonge ora. Karo Bapak kok nyangkem-nyangkem ku ya men dhek ya tegero anak kok. Mula aja sok ngaku lara, aja sok ngaku masuk angin nek awake waras. Engko ndak diamini karo wong akeh kowe ngrekoso. Sehat. Tak gedhik cengelmu tenan. Karo bapane kan gedhik cengel ora. Pun mang diturke anak-anak kula. Yo Semar. Anak-anakmu tak gawa. Nggih, pun. Lah kowe piye? Pun to. Kula wis gerang. Kula wis tuwa. Kula ngerti srana napa sing kudu kula lakoni. Yo, aku manut karo kowe. Nggih, Mang. Nala Gareng Petruk Bagong macan iki derekno ndaramu Baladewa. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, ngetoke. Yo nang yo, yo treyo. Yo. Lurah Semar Badranaya sigra mendhet sumping lombok abang den banting wonten ing Bantala ical wujuding sumping lombok abang ana ki Lurah Semar Badranaya ingkang nurah genggang sarikma citrane.
ditetepake dening sing murbeng jagat. Kowe kedadian saka Lombok Abang. Semar. Nek eneng ratu sing tekan kene arep mboyong karo kowe rasah selak, kowe rasah kumbi. Manuta. Dikapak-kapake ya manuta, mendha ora ngerti nek kowe kedadian saka Lombok Abang Semar. Wong pinter ngaku wong digdaya kowe mungsuh Prabu Jayeng Loga kentekan ngakal. Bendara-bendaramu kabeh wis kepikut pancen kuwi ingkang ndak karepake lan dadi niating Prabu Jayeng Palugon. Kejaba kowe Pandhawa kudu tekaning pati, kowe ya kudu mati. Lah boyong marang papan panggon aku tak dadekke tumbal dina iki.